Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Rehan Faras badhe nembang Sinom. Nolodo laku utama tumrape wong tanah Jawi. Wong agung ing ngiksi kondo panembahan Senopati Kepati Amer Sudi Sudaning hawalan nepsu pinesu tapa brata tanah piing siang lali amemangun karenek tias ing sesama Bang Asmara Dono Anjasmara Arimami Mas Mira kula awata tasih mutan burung layon aneng kutha Probolinggo prang tanding Urubisma karya mukti wong ayu pun kangkang pamit palastra